Thailand nggih, Bos. Bener Mas. Barang kunci nggih Inggris. Lah ya. Barang tiba diledek wong Jawa niku lho. Apa? Gula Jawa diledek wong Jawa. Apa-apa luar negeri. Sing kecut ya asem Jawa. Asem Jawa. Jawa ora enak apik belas iki. Tapi nek kaya nadya mangkono budayane sing diperi budaya kebak tata krama. Wong kiai monco akeh sing padha gandul karo senane dhewe. Beres menika. Kula niku gumun lho Pak Danang. Gumune babakan apa? Orang Jawa itu kok suka apa ya? Mudang bocah gitu. Aku lihat kalau di apa namanya desa gitu. Kok mudangnya ke bulan tuh kenapa? Coba. Kayak bulan gede. Misalnya di wadah jaluk bagus sindik wae. Golong tak gulung. Besok jaluk bagus kok bulan iki konsepnya piye? Aku bingung sekarang. Bawa ngene Mbak Elisa. Bulan kan indah. Ya. Bulan gede. Terus soalnya supaya bocah iki besok yen padang kaya bulan dia kok padang ora manasi. Oh gitu. Mbok menawi Oh ya jeru ya. Bu, Iki aku takutnya karena ke dalam kan udah kita kan sesama dalam enggak? Iya, misalnya. Lah kono dagelan kok. kalau di dalam berdua kok. Dalam apa? Dalam kok pegatan. Pengennya sampean. aja lho. Buat ini kula iki kula saya ya salute kali Mbak Elisa iki siji Mas. Apa-apa iso nembang nggih apik. Nah, dalang nggih becik, priyaine nggih ayu. Sampun kagungan garwa dereng, Pak. Pengestunipun Mas. Oh, sampun berarti. Alhamdulillah. Ya alhamdulillah. Dereng. Urung. Ngestunipun dereng. Oh, nuwun sewu Yuswa sampun pinten, Mbak? Kok kepo banget sih. Oh, betul. Arep bertuku apa piye kok tekor bareng iki. Ngene lho Mas, pripun wong omah-omah kuwi kudu direncana karena kita juga memikirkan masa depan anak-anak. Nah, anak dituwa, tuwa duwe anak ora sing nyambut gawe anake piye. Nah niku lak mindset penjenengan. Orang itu mulai SDM mindset sendiri-sendiri. Kalau di Cina itu umur 40 urung gelem omah-omah. Yang di saat muda itu nyambut gawe iki mboten Mbak. Ora tau ning luar negeri awake dhewe sering yo Mbak. Ya biasa ade wingi. Tau nek toli-toli yo. Nah, beli sang percaya nang luar negeri lah kowe. Wong mertu kok blora bingung kok. Nanya nepelek iki. Nepelek ke iki wis ngopine kentel. Dolane ada. Ya kali ini enggak beli. Gimana ya bakal mau? Kene, dah mulai tasmu go. Tasmu go mulai. Orang bilangnya ngopi mulu kurang kentel, dolan mulu kurang ada. Nah ini kan berarti kopinya wis kentel. Dolane wis ada. Kental coba. Apa iki budine saking akeh Mas? Ya. Ane Pak sampeyan neru lho iki. Ya. Kopi ini kurang ngono kuwi mau karo dilane kurang adil. Jadi wong mama iki harus terpancang dengan umur. Tidak harus terpancang umur kadang-kadang. Kalau memang dereng ketepung karo bojo Ketemu ketepung. ketepuk Iki bayane sampean upama iki cara ketoprakan Mbak Elisa iki dadi role. Iki malah lucu nang iki. Lucune Mbak Elisa iki dadi role ketoprak gandrung karo sing lanang. iya. Mesti bahasane kudune nganggo ngene iki ora itu basa sing halus. Basa apa enake? Iki enak ini iki apa lanane kalau nembungan wong lanang piye ngoten. Iya. ada aku dari Sabloku semua. Ya itu maksudnya kalau belum jodohnya itu jangan. Kalau cari bojo memang gampang, siapa aja besok jam 3 aku dari manten beres gampang wae. Yang sulit itu dari apa Mbak? Yang sulit cari kalau misalnya bojo bisa pisah jodohne, tapi nek jodoh siji salawase sing digoleki kuwi lho. Kalau nek duwe anak iki nuwun sewu mohon maaf iki hanya memberi sharing. Nek duwe anak iki paling enggak itu di faktor kalau wanita setidaknya itu 20 ke atas atau 25. Jangan diagendakan pernikahan dini. Supaya apa Mas? Supaya apa itu dari pola pemikiran. Ini orang cerah, orang cerdas, iso gampang pedot tengah jalan. Ayo mana ya? Saya pengen mateng udah ke pikiran SDM apa ya kecerdasan
anak itu dari ibu. Betul. Nah, dari ibunya ibu mateng. Mateng. Pas kuwi pepek. Mateng dulu. Soalnya nek ora percaya bahasa kono wis manut to. Aku lho manut. Saya ngobrol ini tenang loh. Aja ya aku lagi bisa iki loh kemarin mbak ini. Lah nek gelem mangga kok ya Mbak yo. Oh iya. Aku lho rencana mangga. Jadi Arab pola romo itu kudu mateng pamikirane, jadi sok mateng besoke. Pak Lindaya. Sambil lalu kepada laka dia gojekan mereka cara ngaturaken tamu Ini menika wonten pamundhutan wonten limong saking Mbak Babinsa, Kang Asmoro. Buat digolekne kanca to. Mungkin tadi sesi zaman ada guru Asmoro ada. Oh iya. Golekne presiden sing apik gede dhuwur Milih wayu. ya. Oh, Mas Gato, berarti milih pundi? Nggih, kula pilih nggih. Ya. Kula pilih sing wayu gede dhuwur. Maka Dik, Siapa? iki sampean. Lah sampean kok gak dulu. Saya ini masalah. Nah, nek iki lak tori-tori ya lahir kondi ya. Saya Mas Bagong mau ngersake sing gede dhuwur. Gede dhuwur Mbak Rini. Heeh. Aku lho gede ndek. Mosok jajal nanti kowe. Aku pengen di kolom. Kok kayak mbok ketok sih ya. Bisa sih. Ora ono. Sampeyan iki koyo dhuwur-dhuwur kok ngece aku kok. Lah aku kan orang mangan apa MBG. Apa? Mangan bareng guru. Ya, coba dari gimana? Ayo. Ini. Seorang seleng komandan suara. Asli tenan ora? Lo asli apa ora iki maksudnya piye? Kok digoleki ora dikira. Mau saya balik bareng itu malah ketok mijingnya ini ya. Iya. Terus Bareng ngeten nek ngacir koyo botol Yakult ini. Kasihan iki lho kok. Koyo dhuwur-dhuwur ngece aku lho. Oh, gede sekilan Iya. Ini jenenge percontohan menurut saya dari ini pagelaran sosialisasi dari stunting dengan pembelaan. Sosialisasi. Dari stunting. Jangan iki lho Mbak. Wah, Lah iya wis tuwek ngene lho. tuan orang dan dibos. Pari. Selamat malam lagi iki. Sugeng dalu Balisa sadalem saking Sulawesi. Nek panjenengan nyuwun sewu. Omahipun mungkin dalem pun. Bukan kula pita. ya. Ibu lho Mas. Maksudnya sampeyan iki omahe ae. Ya omahku. Nggih. Maksudnya piye? Omahe endi? Oh tak krungu. Sama presiden sing bener gak iso, Bos. Ya kan takon sing benar. Ku jawabku ya bener. Nggih. Kowe nek ketok yang tak buat nang Jati Rogo. Aku mbok buat ngono iki lho lha apa? Maksudnya sampean asli saking pundi? Asli saking kelahiran saking Simbok. Sampeyan bener dari saya. Tak ya gila sih. Kelahiran saka Simbok. Lah metune. Metu kok lambe lu. Ya takone sing benar. Alamate ngono. Alamate. Kok aku mau lemi. Apa kudu sama enak ya? Alamate. Kalau saking Pakat Purwosari. Oh, saking Kecamatan Duro, Oh. Kabupaten Duro, Jawa Tengah, Indonesia, Asia Tenggara, dunia. Nah ini kajian ini nanti kok udah jelas kan? Nah nyuwun sewu mbak ini menika studi wonten pundi? Kula, kula pun mboten sekolah. Cek cilik iki di sekolah ben pinter. Kaya mbak ini. Aku iki wis tuwek. Loh, masa? Heeh, wis tuwek Mas. Umur pinter? Kula 50 songo. Rek ngomong ngono. Pandani tapi agak ketane tua dah. Oh nggih, tapi kelihatan muda.
Panjenengan badhe ngaturi napa kanggo Bapak sing kagungan Pak Imam Santoso? Mas, aku rene lagi golek-golek kok kok ngaturi Pak Imam lho. Piye sampean iki? Maksudnya iki kowe rene lho, ape menehi apa ngono lho? Lah ya aku lagi golek ngene iki sesuk aku nek kok bayaran kok lagi golek kok menehi Pak Imam. Kowe iso ngandani iki ra? Iya. Iki lho, ngomong kowe. Aku. Iya no. Wah, aku nang dari caraku beda. Tapi kok nang omah kalau sudah tuh pek. ini apane jenengan iki? Gacuku. Gaji apa itu sama Bojoku. Oh, alah bojomu iki. Ngerti to? Oh. Aslinya penaksir aku le. Iya. Kamu tidak maido. Sek, Mbak Elisa, iki aku rasa bayangke. Sing lanang ndek, sing wedok ndek. Anak-anak tuh sepiro dulu. Anake semene. Iku ngomong gitu anak 5 sak ngono kabeh. Nah, kowe nebisi, ayo adus. Parape nak ngene ya, jual-jualan karek dadi sak Iki ngene. kono atus. Anake sak mene 5. Lebokno botol support. Iya. Lah kok jarak gede iki tambene tak ngerawang. Lah nek gede ngene koyo gendong ya udah. Ini anak ya buat ya. Maksudnya kan Mbak Elisa kan sudah memberi doa kepada adik yang dilanda. Panjenengan arep apa maringi Mbak Imam apa Mbak Imam ini kayak keringet ngono lho piye. Ora iya ndongakne kanggo. Lah kok kowe modin apa kowe kiai iki ndongakne modin. Ya pasti ndedonga. Itu mau kok dipercaya kowe. Kok Mekah Ya ora-orane konsum-konsum melu malah tangga ora percaya karo kowe. Kowe ora tau balik kok ape. Oh, dikuiran balik. Ayo, napa? Nggih kagem ide sing dikitake. Yo. Selamat menikmati bentuk baru. Nah, iki. Piye ngono iki Mbak Elisa? Menikmati bentuk baru. Iya. Kayak gitu ya masih jadi bentuk anyar baru. Lalu tahu dari kok. Oh, Mbak Elisa dhewe ngerti bentuk baru loh. Kan enggak tahu. Oh, tak kasih tahu ya. Nanti tak kirim lewat WA. Wah, padha kocroke. Lah aku nunggu WA-ane Mbak Elisa. Belum ya, Mbak? Oke, nanti tak kasih WA saya, terus WA aku boleh WA nggih. Ndak boleh. Lah WA-ne iki piye? WA-ne Jarane apa mbok kei WA? mau WA aku tak go dhewe kok. Pribadi kita privat. Ya biasa ini nomor WA. Yo WhatsApp. Iya. Badhe ngaturi tembang menapa coba. Kalau wawan tentang nyuwunan apa balik itu? Iya, dan niku wau Sesideman wawan. sesiman wonten, lemong bilang asmoro, bilang asmoro. Mang milih mawon. Oke. Coba sesiman. Menangani kamu saking sederek kula Mas Tudiono. Jadi langsung apa dibayani? Ya mari bawa Ya bawono. Dibayani ku. Aku isin aku dipersani murah. Ya udah malu. Terus ada kemaluan ya. Ora di malu nanti. Yo nek nyuwun ngaturi iki ra kaya ngene. Iya piye? Yo sing ning gitu. Iya piye? Nyuwun sewu iku kangge bawa betul. Iki saya ya kali. Gue kok. Ya. Ini sesuai permintaan dari rekan-rekan kerja kita ya Bu ya. Wis sampean ngendika ngeten. Iya, iya. Sewu itu ndak kenapa. Ayo Cal. Ini kali sari. Nyuwun sewu. Kurang. Nyuwun sewu iku mbok ngersake bawa napa mboten? Nah, tak gerete berlaku nih kok. Padahal boneka lho. Nah, nggih bawa. Bodawane nak. Oke, sekarang nggih bisa. Iki meku kok medhot-medhot lho, Mas. Alah semene ora medhot umure kan. Iya. Ngono lho. Iki kok ireng ngene. Ora seneng sing ireng, iki seneng mau. Putih iki nek kena lambe malah iso lambemu abang iki reget. Ya ora. Kok ngene iki? Bawa loro. Kok besepul koyo mercon. Mbok menawa panas.
Oh, kita ini kowe le. Apa-apa kowe le. Anjali grupon bunyinya menang kowe ya. Iki anu Mas Bagong, alhamdulillah kanca-kanca iki ora ono sing pamit iso sowan kabeh. Iya. Ora iki menika kanca-kanca Cahya Sumirat Mbak Elisa. Nggih. Nek sing iki kae ora nek sing iki. Sing iki jolodok laras. Iya, terbaik. Kowe iki yang gawe jahe jangan mergawe dolanan le. Anak ayu paija ya angel kowe. Dhewe dilunggoi. Maksude Duwe paedomi. oh iya, dhewe kok didol. Maksude Lentek wong didol. ora pae. Coba Mbak Elisa. Oh, dari bawah. Sinden ini duwe lagian piyambak-piyambak ngene. Iya. Mbak ini kan mendel kemawon ya. Mbak Elisa. Bisa gitu. Tapi jenengan lek pesani. Oh iya, coba. Kaya ora-ora ya, Pak. Bro, aku videomu mero. Saking ngapain ku. Lah wong omahe kowe tak cek fotone Mbak Elisa. Mbak Elisa. Wabe ini iki lho, klambi niki asline kayak gini Mbak Elisa. Tak atine kula Mbak Elisa. Walah masa. Tak percaya. Tapi aku udah anak gambarku. Oh iya kayak iki pisan tok kabeh tak hapus kok. Lah nang ngene. Oh ya anak muda iki. Monggo Mbak. Oh iya, nah Bu Eni nih, Bu Eni. Ini ya. Kira iso mlaku wong. Copat sikile. Kok bisa? Ayo ngene. Lho ya mesti angkan. Ganteng beda-beda kok. Oh iya. Nek sing iki nek karo nembung Ya, ini tangannya ngopong nih. iki. Ya tak, bani kok. Kok tangane ngono apa? Ah, mengko enten luas ampun. Ya. Kang diwangi dulu Mbak. Enak banget bayang sekoke kok. Orang mulai dikayati sadare ngeluku. Oh dikayat ya. Dikayat. Wah, kayat. Nggih, panuwun awipun, badhe kaya Mbak Soka. Terima kasih kula niki Mbak. Pangune Pak Gubernur yo parang rampung. Bapak Pak Tomo di parang rampung panuwun awipun. Sedaya iki sepuh iki. Suara kurang premono ning wasis Karto, betul, kalau itu. Angrung marang bendoro
kok cekak mana Cekak aku suwe wong iki cekak kok. Disesuaikan posture. Beda. Kowe rasa melok-melok, Mbak. ya itu cekak apane kok Cekak apa nih? cekak sikile lu dua Wis sing ambil sangi. Cocok temen ngene. Mulai cekak umure. Cekak pikire wong lesunan. coba pelajaran Tiah sulis tiap pijer ngincanake alis. Monggo, bisa. Oh, sareng-sareng ya. Oh, sareng. Iya, sareng-sareng ya. Sareng wis sareng. Sareng-sareng. Terus non
sampai ini matur sembah nuwun.